korban bencana banjir dimintai KTP dan KK demi bisa mendapatkan bantuan makanan dan ngungsi di posko. Pak, Rene, ki jane sing koplak ki sampeyan apa aku to, Pak? Wong kuwi nek pengene arep ngekeki bantuan gek ndang disalurno kabeh. Kuwi ngono korban bencana alam, Pak. Dudu wong arep menerima bansos. Boro-boro ijek nyimpen KTP karo kakane, Pak. Berkas-berkase yo keli kabeh. Lah kuwi nyawane iso slamet ae wis gede alhamdulillah. Kuwi mbok takoki KTP karo kakak ki jane waras ora to, Pak? Iki jenenge EKTP, Pak. Iso goleki data diri kuwi saka rekaman sidik jarine. Gunane gawe EKTP arep ngopo lho kok iso-isone iki jan sing koplak sapa to ki? Nuruti polahmu sing kaya ngono kuwi korban banjir sing ning kono wis kelaparan tambah kelaparan iso-iso tambah mati, Pak. Deloken kae, tumpukan-tumpukan bantuan sing ora sida mbok kena wong-wong kuwi, mbok tumpuk ning gudang akhire padha mambu. Perkara apa? Perkara kuwi lho kakean rengket. Dadak mbok kongkon goleki KTP kakak. Yo kono golek ana ning tumpukan-tumpukan banjir kono nempok ning ndi yo ora roh. Dene pikirane ning ndi to? Kuwi jajal dideloken ta kuwi. Ning kono kuwi yo akeh bayi-bayi bocah cilik sing urung mangan. Lah kuwi ngenteni bantuanmu dadak mbok kon goleki KTP kakak. Engko lagi mbok kei mangan selak kaliren matek. Ya iki lho jenenge kekonyolan birokrasi. Wargane ora trimo mati perkara bencana alam tapi mati juga perkara ngenteni bantuan pangan.